Ayo. Ayo. Wih aku bilang, wih kayak gini tak, wih kayak kelabi, wih kayak deh, ngerti deh, wih kayak di sini buang ayo, aku iki, aku kene, ya saya pingsut, aku kui, ya, sehat mbak, sehat, alhamdulillah, ada suwe gue. Iya. Iya, wes. Ada suwe-suwe we. Ya. Wes sing ra suwe-suwe wes. Wes. Wes ngono. Iki biyen kanca kanca kendal. Kowe kene, kowe gentenan. Aku kene. Nek kon gentenan ora iso. Wes ya yo. Episode nih, episode. Mbak. Aku betul, Mbak. Wes ya. Betul, Mbak. Orang mau klaim ya, Mbak. Paham.